balik meneh lur ning channel Gale Adi Channel. Iki rame nemen ning jalan. Yo ora ono apa-apa sih, anjen lewat oke. Ket apa ra ya? Malah blur kok, guys. HP ini juga masih kentang, belum yang iPhone ngono kuwi. Ditotne rada angel. Ini lah ya. Nyantai dulu lah ya. Terus yang penting diupload kabeh ning YouTube. Masalah hasil manut ring Gusti Allah. Ora ketok bojol-bojol ning kono ya. Woi. Ora ketok al. Ora ketok wong dikei flash ya padha ae. Ini nek sore ngono kuwi ya ketok. Ora sanggo flash up kuwi padha ora masalah. Ngono wae sing penting aja lali di komen, like, share ning kanca-kancamu, lan aja lali di subscribe ya. Ben channel iki berkembang pesat. Amin. Dadah.